enten apa sini Gun? Enten apa? Wigatosé kok ngawe kula kali kadang-kadang kula iku ora nglingguhi tangan. Oh iya ya. Kowe ngerti Begawan Durna kae to? Nggih, ngertos. Parengipun. Kae Digdaya rasbene. Nggih. Ning kae Digdayane ora bakal ana sing iso ngalahke kejaba kowe wong telu. Lho. Lah kok ngaten ta? Kula niki mung Ponokawan ra kekuatan kaya senengane ngokon wong kaya kula ngene iki. Wis kae mati saka kowe. Durna kae lunga saka kowe, ora lunga ya kowe sing lunga. Wis tandingono ngono. Aku ora melu-melu. Sing baku Durna kae iso eling. Lan Durna iso bali nang negara Ngastina, ora ngrebut wahyu kamulyan. Durna lunga saka kowe, ora kowe sing winga. Minggat. Apa winalendra kaya ngono kuwi? Oh, Rajumbuh babar sari, babar pisan. Arep nglejes. Anu, heeh. Wis jan repot. Gila. Durna dolan kae, ngamuk meneh. Saben pendapat dak uang dicedhaki. Mesti langsung gledak. Wah iya. Ning kok aneh timen. Lho. Apa kae ireng-ireng? Mbah kae. Pendak-pendak Durna arep marahi wong gletak semaput kok kaya ana ireng-ireng ning nggon gulu. Kok wah, cetha kae bolone Durga, Truk. Nggih kepareng matur nggih sepisan. Sowan kula menika dilek dumateng Karaharjan Paduka, anak Prabu Puntadaya mewah. Anak-anak kula pun para Pandhawa. Inggih Bapa matur sembah nuwun. Inggih. Dungkap angka kalih, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Supados nanjaken babagan pawarta ingkang sampun sumebar warta ndherek saindenging jagat. Pawarta binandunge karna bina tamba bakul sinambiwara. Menapa kepara saestu Pandhawa menika badhe nampi wujudipun kanugrahan saking pun para Jawata. Kang winastan wahyu kamulyan. Malah ingkang putra dering mangertosi babagan pawartos menika bapa. Boten sebab anak Prabu Duryudana menika sampun pinaringan sasmita. Bilih para Jawata badhe matedhaken wujudipun wahyu kamulyan. Mongko ingkang nampi mboten sanes kejahe menika pun anak-anak kula para Pandhawa. Wonten ing Praja Ngamarta. Mila samangke kula nuwun sewu kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados nyuwun dumateng pun para Pandhawa ingkang wigatos jalaran Pandhawa menika sampun wungsal wangsul nampi wujudipun kanugrahan kaya wujudipun kanugrahan saking para Jawata. Sampun wungsal wangsul Pandhawa menika nampi kanugrahan saking para Jawata. Lah Kurama menika sepisan kemawon dereng nate nampi wujudipun kanugrahan. Lah bareng wujudipun wahyu-wahyu napa saking para Jawata. Mbah, Kurama menika dereng nate nampi. Mila nger waleh-waleh menapa sawanipun ingkang bapa menika namung badhe angebun-bun encang jejawah sonten. Sowan kula menika namung badhe ngemis dumateng Paduka. Anak Prabu Puntadaya sartanipun para Pandhawa supados sakmenika gandeng Pandhawa badhe matedhaken wujudipun wahyu kamulyan. Kula suwun para Pandhawa supados ampun nampi wujudipun wahyu kamulyan. Pandhawa kula aturi ngalah kajengipun para Satakara ingkang nampi wujudipun wahyu kamulyan menika nggih. Kresna sinayeng manggulung mintonaken triwekramani kang kumitrane ngasta ane ngasta manggulung mintonaken kolon cakra Kayi Prabu kula nuwun sewu kula ingkang kedah caos wangsulan dumateng pun Bapa Durna inggih Koko Prabu
kasumanggaaken wonten ngarsa jengandika Kanjeng Koko Prabu. Nun inggih Kyai. Bapa Durna wonten timbalan nggih. Kula nuwun sewu. Kula ingkang kedah caos wangsulan dumateng Paduka. Oh, mboten kados menapa jalaran. Ingkang dados pujangga wonten ing Praja Ngamarta menika Paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna ing Dwarawati. Inggih. Mula samangke menawi kula nampi pangandikan saking Paduka menika tartentu sami kemawon kadene kula menika nampi pangandika saking anak Prabu Puntadewa. Inggih mboten dados menapa nggih. Inggih Bapak. Kula nuwun sewu panjenengan menika kula wau ngendika menapa. Lah kula ngendika napa ta? Panjenengan nyuwun supados para Pandhawa ngawon mboten nampi wujudipun kanugrahan kang pinastan wahyu kamulyan menika kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu menapa kanugrahan wahyu menika saged dipun suwun. Kula nuwun sewu kula nyuwun pirsa kelawan jengandika. Pastu kemawon saged jalaran para Pandhawa menika sampun pongsal wangsul kaya kanugrahan. Putu kula Abimanyu ing Tanjung Anem menika. Nika pun pongsal wangsul kaya kanugrahan pun wangsul wangsul kaya wahyu. Ateges menika meratelaken bilih putu kula pun Abimanyu menika saestu tegik menawi gayuh babagan olah ilmu kanugrahan. Gandeng menika wonten kesempatan, wonten kalunjangan Pandhawa badhe petedhaken wujudipun wahyu kamulyan. Lah kula nyuwun, kula menika nyuwun supados para Pandhawa menika ngawon. Ampun rumiyin nampi wujudipun wahyu kamulyan menika supados para ksata Kurawa kersanipun nampi wujudipun wahyu kamulyan menika kala wau. Kula nuwun sewu Bapak, kula kepareng matur. Wahyu menika jenak menawi mapan wonten papanipun ingkang leres. Ateges tiyang ingkang kedunungan wahyu menika anggadhahi pakarti ingkang utama, anggadhahi pakarti ingkang becik. Nengenaken dumateng kautaman sartanipun nyingkiraken dumateng tumindak angkara budi candala lan sedaya tumindak maksiat lan tumindak ingkang boten prayogi. Lah kula nuwun sewu, Kurawa niku tumindak becik pisan kemawon dereng nate kok ajeng nampa kanugrahan niku nek nganti kelakon napa mboten naminipun wahyu menika wahyu nyasar. Wah. Kleru jenengan. Kula nuwun sewu, kula nuwun sewu kok jenengan saged mestani Kurawa menika dereng nate tumindak becik. Oh, mencari mboten ngertos, mboten ngertos. Kurawa menika ibadahe kanthel. Mboten le. Turne wong ajeng kaya wahyu kanugrahan niku mboten saged nganggo dadak tumindak becik. Watone manteng ing cipta. Lahir batin kepengin kaya wahyu kanugrahan menika tartentu wahyu menika kala wau badhe cumandhak wonten anggenipun para sata Kurawa. Mboten saged menika mboten saged menawi namung kados mekaten. Tiyang gayuh wahyu kanugrahan utawi tiyang gayuh wahyu kamulyan menika kok ora mung kanthi srana njaluk njaluke meksa menika mboten saged. Lajeng samangke menapa mboten badhe dipun paringaken wujudipun wahyu kamulyan. Lah nek kula isa maringke, nek kula isa ngenehke wahyu kamulyan, lah monggo kula tampi. Ning kula nuwun sewu. Mbok nggih ampun kanthi srana ingkang kados mekaten, panjenengan menika brahmana. Panjenengan menika pendhita, mboten saklaminipun pendhita kok gadahi pakarti ingkang kados mekaten menika kula nuwun sewu, menika mboten pangandikanipun pendhita. Nanging kula nuwun sewu panjenengan menika ngendika kadidene pengendikanipun tiyang uraan, omongane tiyang uraan. Ngendiyana lumrahe wahyu wong kepengin gayuh wahyu kok njaluke wae meksa. Panjenengan menika menapa? Jangan niku napa? Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu kula tak takon. Kula niku sowan teng negara Ngamarta. Inggih. Ingkang dados nalendra wonten negara Ngamarta menika anak Prabu Puntadewa, nggih ta? Inggih. Lan jenengan niku wonten mriki sebagai napa? Inggih kula menika ingkang dipun sepaken wonten Praja Ngamarta. Lah nek ngoten niku kula niku mboten buta sing kados ngendikane sampean. Butuhe kula ngendikane anak Prabu Puntadewa. Dawuhe anak Prabu Puntadewa.
Pandhawa badhe kayuh wujudipun wahyu, Kurawa sing badhe kayuh wujudipun wahyu kamulyan, menika wonten purba wasesanipun anak Prabu Puntadewa. Lan jenengan menika nikming wong neneka wonten Praja Ngamarta. Kok ngakahi ajeng usir kula jenengan? Samangke ngeten kemawon. Panjenengan kula aturi kondur kemawon wonten ing Praja Ngastina. Matur marang ngersanipun anak Prabu Duryudana sartanipun para Sata Kurawa. Para Pandhawa sagah maringaken utawi nyaosaken wujudipun wahyu kamulyan nanging kula nuwun sewu. Kurawa satus cacahipun kula aturi ndandosi pakartinipun. Kula aturi ndandosi tumindakipun supados nengenaken dumateng tumindak kautaman lan nyingkiraken tumindak-tumindak maksiat lan tumindak-tumindak ingkang boten prayogi. Caca muntablir kinantap duka yayasinepi netra kocak ngundarandir. Wah, menjuran mriko. Kados pundi to, Ker? Wah, kula nuwun sewu nek nganti ngaten jenengan ngusir kalih kula. Mangka Pandhawa sakmangke boten dangu melih bakal nampi wujudipun kanugrahan. Ingkang winastan wahyu kamulyan menika kula wastani ateges dewane sing ora adil. Dewane sing pancindhe banciladan. Nek Pandhawa karo Pandhawa dewane dimpancindhe, karo Kurawa dewane banciladan karo Kurawa mboten adil. Menika dewane sing boten adil, kula sing boten nrimake kalih para jawatane. Kula nuwun sewu menika ateges malah mbebayani lho, Bapak. Menika malah mbebayani jalaran paduka. Malah mestani nek diwane sing ora adil jenengan malah gugat kalih diwane. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu menika mangke malah bebayani. Kajengipun kula damel kados mekaten sisan kemawon. Sebab nek mboten kados mekaten malah mengke. Jangan malah mengke saya ngombro-ombro. Kula niki sowan teng negara Ngamarta, mboten sowan teng negara Ndrawati. Nadyan to sekranjang koplak pitane Ndrawati mboten badhe kula agem. Nanging nadyan seklimah pikan anak Prabu Puntadewa, wah badhe kula agem, kula cangking nggo jimat nger. Sidhem jroning pasewakan wadya tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama. Mangu nenging nirwa sing duka cipta berbudi mandana raras. Dedemadaning kawontenan pasewakan agung negari Ngamarta kocaping ngono to wau. Samya midhangetaken keng dados pangandikanipun pandhita ing Sukali maring Sang Resi Drona. Kucapa ingkang mapan turing bangsal pengrawit mireng kang dados pangandikanipun Sang Resi Kumbaya Nanggiri Sang Raden Darius Tiyaki Satureng Garbaruji. Sajak panas mireng pangandikanipun Sang Begawan Durna. Kucapa mlajar saking bangsal pengrawit minggah wonten Datulaya. Nglarak nyeret dumateng Sang Topa Begawan Durna kala wau. Kocapa ing sakmangke kesaru geger kawontenan madhaning pasewakan negari Ngamarta. Para Setyaki nglarak karo Durna. Wah, Kresna aku sing ora trima.
pisan kae pisan. Iya. Iya ngerti Durna. Dilarak Setyaki kok njur lehmu geger karo-karuan. Wah. Durna kae bapakku sing menehi ilmu karo aku. Wong trimo mung dilarak harus Setyaki. Kudu mbok pisah, aja nganti Durna gawe babak. Aja nganti Setyaki gawe babak kuwi Durna bapakku. Nek nganti gedene miloro karo Durna bapakku. Wah, Setyaki sak buanteng kepuk ndase. Iya, mengko aku sing pun kakang sing bakal temandang. Yayi. Awas wae nganti ora. Mergane wingi kulino ngapusi. Iya to wis, kowe lungguh sing prayoga kowe ora usah kuwatir nek nganti engko Durna dikapak-kapake karo Setyaki tak sengenane. Tenan. Ngopo to iki? Werkudara kok muni tenan senengane ora. Wagu ngerti ta? Kowe kulino ngapusi. Ora, sak gendhagan iki ora wis. Oh iya. Iya. Cangkem lunyu. Cangkemmu kuwi. Gus. Ora ora kok. Iya wis mengko aku sing misah karo Durna wis. Tenan. Iya ora ngapusi. Yo. Purba sisa tak pasrahke. Kanthi Setyaki wani gawe lara Durna bapakku kowe sing tak salahke. Iya. Aku tak matur marang ngersane Yayi Prabu Puntadewa. Yo tak suwagake. Yayi Prabu Puntadewa inggih Koko Prabu wonten timbalan. Samangke mboten saged dangon-dangon anggenipun para Pandhawa nengga. Tumedhakipun wujudipun kanugrahan ingkang pinastan wahyu kamulyan menika jalaran malah ingkang raka ingkang sampun pinaringan sasmita bilih para Pandhawa ingkang badhe nampi wujudipun wahyu kamulyan menika. Yayi mila samangke mboten saged dangon-dangon para Pandhawa supados enggal-enggal budidaya. Tumedhakipun wahyu kamulyan menika Yayi. Nalendra mbek marma sing sang Katri Gumulung. Katri Gumulung mangrompak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri. Oh. Aduh Koko Prabu malah ingkang rayi dereng mangertosi babagan perkawis menika kala wau. Menawi ngaten ingkang rayi namung kantun nderek Koko Prabu inggih. Malah samangke ingkang raka ugi sampun pinaringan sasmita bilih ingkang dados lantaran tumedhakipun wahyu kamulyan menika mboten sanes kejawi anengge Eyang Wiyasa ing Saptawarga Yayi. Mila samangke mboten saged dangon Pandhawa gangsal cacahipun sowan ngabiyantara marang ngersanipun Eyang Wiyasa ing Saptawarga supados enggal-enggal sak mangke nampi wujudipun wahyu kamulyan Yayi Prabu inggih Koko Prabu. Menawi tutula mekaten darma kedah pun jejekaken sak mangke ingkang rayi namung kantun nderek ingkang baken wigatosipun para Pandhawa saged nampi wujudipun wahyu kamulyan inggih Yayi. Saderengipun bidhal wonten ing pertapan Saptawarga Koko Prabu kula nyuwun dhumateng kadang kula Yayi Arjuna ing Madukara kula wonten timbalan Koko Prabu bidhal kang padha seba jeneng ingsun nedya kundra ngedaton inggih nuntun ngeswaken dawuh Koko Prabu keparing nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Arjuna purna gatining pananggilan Arjuna sang rata kundur ketanunjuk saking dampar cor kinampit gambaran gadring kadharaken sang jaring para banjedri manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil pacaring Prabon kawis saking mandra tindaknya sang Sri Naranata lamun kadyan mandra kaya sinambi sesanti kamulyane.
Dadi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nanggon makame kelar ira wang Kakang Durna iki wah iya Srimate kok menyonyo ndase. Ndasmu kuwi. Wah. Ngerti wae larane sing ditakoni ya kene ya kene. Lah ya kene Kakang. Mbah. Wah, samangke kula sampun kepareng suwarta Praja Ngamarta Tripate. Kula sampun nyuwun kelawan para Pandhawa supados ngawon. Nanging tumadakan babakan nglayoni jujulan usuli. Oh, Setyaki saking katebian nglarak kula tumuli kula dipun pulasara. Ngapa kok gumujeng? Mboten napa-napa Kakang. Niku nggih bathuke sampean nonton teleke. Hus. Wah, Setyaki kepancen ora ya nglarak kok ditokke nggo telek barang. Telek niku barang ampuh, Kang. Lah kok isa? Wong gagahe kaya ngapa nek nyidak paku menreles ning nek nyidak telek mesti pincang. Wah sampean iki kaya njur kersane ajeng pripun? Kurawa 100 ketape. Nggih. Ngundurke karo Setyaki. Iya. Lajeng samangke ngrebut wujudipun Wahyu Kamulyan kanugrahan saking para Jawata kaliyan pun para Pandhawa. Oh nggih Kang ngestokke. Kurawa dikepyake. Diketapke ngundurke Setyaki. Inggih Kakang nyuwun pamit kula ngawe kaliyan para Satya. Tunging endhek-endhek si penunggal patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindrak kuat lah iya bener kandhemu lali sumber ketimasan
kaya gendewa parat. Setyaki Karta Marmoh nang paran. Wah, delok saka kadohan kok kowe wani nglarak karo Bapa Durna. Apa apamu? Apa kowe ra nrimake? Nggonku mula soroan nglarak karo Durna. Ora. Kowe wis wani gawe lara ning sesepuhku, kowe wis wani gawe lara ning guruku. Durna tak ajar mergono sebabe. Sebabe apa? Durna wani karo Koko Prabu Kresna. Jalaran Durna ya wis wani meksa njaluk wujuding kanugrahan kang winastan Wahyu Kamulyan. Malah tak sawang iki Kurawa 100 dampyak-dampyak tumuju menyang negara Ngamarta. Wigatine njaluk tumedhaing Wahyu Kamulyan supaya Kurawa sing nampa. Pandhawa rasa dadak nampa wujuding Wahyu Kamulyan. Pomrene kowe sing wis wani nglarak Bapa Durna. Wis lah dalah. Pandhawa saguh merehke Wahyu Kamulyan waton kowe iso nglangkai bathange Setyaki. Wah, babu arep apa? Leno pangendhamu tak tebak dadamu lakon rondo bojomu. Ayo maju arep gawe rondo bojoku mangsa burung. Wah. Dadamu ning kene marganing padimu Singalena Prabteng Lalis Karta Marmoh. Wah. Tebak dadamu mundar ya. Sanjak siapa jebles ne. Sanjak. Wes. Plere ta. Os. Hai, sanjak sirahmu Hai, alah. Os. Hai. Hai.
Juar kowe. Wah. Jajam. Wah. Tukel kabete. Ah. Oh. Wes. Waduh yo ya. Wah, lu. Ah. Bleh kowe. As. Oh, lai. Juar. Wah, jan. Oh. Waduh! Oi! Waduh ya Allah. Oh. Arep mudar kok dadak capengan barang edan. Jalah siapa bandrem godhon ndasku. Ngapunten man kula. Kowe kok iso nggawa gada, kula wae beto pedhang. Kula malah pinanggih kali Setyaki. Lajeng sing larak Kakang Durna ki Setyaki. Kowe iso kalah sebabe ngopo kok nganti iso ana gada cemantrel ning ndasku. Kula pranggaman wis kana mundura. Nggih mun. Edan Setyaki digdayane ora jamak. Kula tampani pedhang iso nyaut gada. Iso wae kaya senengamu kaya ngono lah. Iyalah iki sapa sing urung maju? Dur. Nun. Arep maju mung suwe Setyaki. Wah. Setyaki ki mung satriya kantret ngeyayat kok maju perang to. Arep maju apa ora kowe? Pun mangse kecake kula tak wangsul. Dur, pun. Sesuk bengi kula mayang mleman. Sengamu kok kaya ora. Pun iki pun ganti dina. Pun Bapak Durna kasuk mangga. Watuk kowe dadak di mik barang. Lah dalan Kurawa ora ana sing iso nandingi. Lan ora ana sing saguh nandingi Setyaki. Kakang Durna kula sumanggaaken Kakang. Durna panalingane rolo manjaring rantri. Linenggak janggane ro kabeh
sanganan aning perang Brantayuda oh wah Setyaki keparat menungsa murang tata wani ngrusak Parasata Kurawa ngarani ngrusak barisaning Parasata Kurawa Durna papamu kowe majure napa jan tantemi meneh oh aja ya Setyaki wah Setyaki kowe aja dadi pepalanging Sata Kurawa ngene bakal gayuh ya kowe wujude Wahyu Kamulyan Kurawa ora bakal iso gayuh Wahyu Kamulyan merga siji Kurawa tumindak becik wae apik angka loro Wahyu Kamulyan kuwi darbeng para Pandhawa wis dadi kodrating Gusti Pandhawa sing bakal nampa wah kowe apa kowe isih wani karo aku wani wae wah glandang kae Sundha Manik wah wabok ndawak tendang wah waduh ya Allah kaya wujudipun Wahyu Kamulyan. Nek awake dhewe ra iso nggayuhke Wahyu Kamulyan nggo Parasata Kurawa mengko awake dhewe sing didukani anak Prabu Duryudana. Lah samangke kados pundi? Pados Rana. Sowan marang ngersanipun Ibu Betari Durga Kakang. Wah, nggih pun sumawi kula nderekaken boten sadang-udang.
Anenggih mapan wonten ing Kayiwangan Dandang Panguriya ing Setran Gondo lumayin. Anenggih pinggeleg pilenggahipun diwaning Gudha, diwaning Mangrencana. Risang Bathari Durga. Kocapa ing kono to wau. Nampi pisuwanipun Pandhita ing Sukalima Sang Resi Kumbayana ya Sang Begawan Durna kocapa ing mangke nedya matur marang ngersanipun Sang Bathari Durga kocapa damel kaget penggalipun Sang Bathari Durga nedya andangun dumateng Sang Resi Kumbayana dadu kumangling wijin pandika Sang Permana ingkang dereng kababaring lisan. Mendalun tata trepsila nira ngaca makel astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika makawi Pranta yen ngandika makawi Pranta titian kala rada Mas Pati aja dewaku ora mengkuta dhisik mula kok kahanan Kayiwangan Dandang mangorepan nangis batu-batu jebul iki kaya ana titah pujangkara sing sowan ora pangling iki kaya Durna ing Sukalima Kumbayana
Sawise sowan iku ngersaning panjenengan ulun padha Raharjo sak sowan kita nggir Kumbayana. Wah, lono name pasang lipat tabel Ibu. Ibu Bathari Durga setran ganda lumayan. Sewu-sewu kalupatanipun ingkang abdi. Pun Kumbayana sak pagi kula wantun ndherek wonten ing kayewangan dandang mangkune menika kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo Ibu. Yo nggih ulun tampa pangestu ulun tampanana. Iki kula pundhika jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iki atine apa kowe sowan ngabiyantara nang ngersaning pun Ibu. Mrodiake matur sing tetela lan prasaja. Sejatosipun kula manika dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados sowan wonten ing Praja Ngamarta. Ingkang boten sanes wigati nggih menika nyuwun dhumateng para Pandhawa supados ngawon anggenipun badhe gayuh wujudipun kanugrahan kang winastan wahyu kamulyan. Dumadakan Bapak nglayani jujul anusuli Ibu. Setyaki nglarak kaliyan kula. Tumuli kula dipun pulasara kula dipun jotosi wonten sanjawining Datulaya kedaton negari Ngamarta. Wah, kula dipun pulasara lajeng kula menika bingung. Kula bingung kedah kados pundi damel supados para Pandhawa menika sirna lan samangke boten siyos kayuh wujudipun wahyu kamulyan. Mila samangke Bu walih-walih menapa sowan kula menika nyuwun senjata pitulung dumateng Paduka. Lilarana suka lan penggalih sing ngandika sabiyantu kelawan ingkang abdi pun Durna nggih Kumbayana supados Kurawa saged nggayuh wujudipun wahyu kamulyan menika Ibu. Tan samara pamuring sukma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liya playaping ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Tobat nek pancen kaya ngono sing dadi kekarepanmu kepasang nyutya katuju ing ngene Durna. Para bangsaning Jim, para bangsaning baju barat wis suwe ora nedha daginging wong Sukerta. Gandeng Pandhawa kuwi kelebu bocah sing Sukerta. Kepasang yoja ngatuju ing ngene Watya balaku. Bocah pejang iki sing bakal sak piyantu karo kowe. Penjalukmu tak udaneni Durna. Wah iki matur sembah nuwun Ibu Bathari. Iya. Mula rasake suwe-suwe bocah bajang wonten timbalan Ibu Bathari. Sumusupana ngangganing Durna. Durna yen to kowe wis diangslupi dening bocah prajurit. Bocah baju barat siji iki kowe mung kari meneng wae kowe mung kari manteng ing cipta mengko sing tumandang sing bakal ngracun mungsuhmu bocah bajang iki. Lan mesti wae para Pandhawa bakal tumekaning pati yen to mungsuh kowe Durna. Durna ila panalingane nara macaring ratri linenggak janggane ro kapisanan. Iki Ibu Bathari matur sembah nuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya, ora sakake suwe-suwe marang sumusupana ragane Begawan Durna. Iya Ibu kula nyuwun pamit Ibu Bathari.
timbalan. Mara diage mangkat dina iku ora usah suwe-suwe. Mundhak mengko selak kadrangan dening para kawula. Oh iki Ibu. Atur sembah nuwun kula nyuwun pamit nadal pasgelan Ibu. Bareng iso ngalahke Kurawa njur gedhe ndase. Ndasmu anu nyembang ngapunten. Sangka bungah kula iso ngundurke Kurawa. Lah meng ngundurke Kurawa kowe biasane kowe iki raja-raja sabrang akeh iso ngundurke kowe ora kaya ngene iki. Iki. Jalaran kula saged ngalahke Durna. Ngalahke Durna ora rasah kakean gaya. Kajengipun wong nek seneng niku cara apa wae mesti dilakoni. Lah iya, iki nyadung dawuh Prabu. Ngerti ya Setyaki? Napa? Pancen bener Pandhawa sing bakal nampa wujuding wahyu kamulyan. Lah, syukur bener. Menawi ngaten cocok kalian menapa ingkang kula gayuh lan kula donga Prabu. Heeh. Kula donga ki apa? Ingkang kula kajengaken. Awas kae piringe. Nggih. Njenengan mriku ngati-ati mula. Iki. Barengipun gandeng sing dadi srana lan dadi lantaran tumedhak ing wahyu kamulyan iki ora liya kejaba. Eyang wiyasa ing Saptaarga mara gaging rakita kreta kencana dereknipun Kakang lumarepun ing Saptaarga Setyaki. Sigra kang pala tuwingal prang campur samya medali. Oh, iki Prabu ngestaken damu. Monggo samangke swami kula dherekaken lumarap wonten ing pertapan Saptaarga. Yo derekna lakuning pun Kakang. Iki ku Prabu ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Kala. Mas Nomo Sidam Skaring bawana. Kula putuku para Pandhawa inggih wonten timbalan Kanjeng Eyang. Inggih kula wonten timbalan Kanjeng Eyang. Wiyasa kakekku apa? Ora sah suwe-suwe. Merga miturut panemunipun Eyang saka panemunipun Eyang ingkang pantes lan trep supaya nampa marang wahyu kamulyan. Ya kuwi mung para Pandhawa. Dene dasare apa? Teka pun Eyang wani mesthekake lamun to Pandhawa ingkang nampa wahyu kamulyan. Kula sejatinipun Eyang wis ngawruhi lamun para Pandhawa pinangka utusaning adil. Ya kuwi gawe tentreming jagat sawegung. Mongko mulyane wong urip ana ing alam padhang mono lamun ora sinartan tentrem atine ayem penggalihe
tan murunga ora bakal bisa nggayuh ingkang winastan wahyu kamulyan. Ya mulyaning lair, ya mulyaning batin. Lamun to kecukupan lawan apa ingkang musinandang mulyaning batin. Lamun to pipi migunani tumraping wong akeh. Mula ngger Pandhawa aja kendhat anggonmu tansah tetulung marang sak pepadane ngawurip. Aja kendhat nggonmu tansah paring boga wong kaluwen, paring sandang wong kawudan, paring teken wong kang kalunyon. Iku mau kabeh sakyekti kinarya tapa nggone romapan ana ing alam padang. Inggih Kanjeng Eyang, menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu para Pandhawa boten badhe selak Kanjeng Eyang. Dene Kaki Prabu Ndarawati ingkang tansah ngulati kelawan putu-putuku para Pandhawa. Aja kendhat anggonmu tansah dijeke marang kang bengkong. Aja kendhat nggonmu tansah benerke kelawan kang luput. Sebab becika dikaya ngapa Pandhawa mono titah sewantah ingkang kedunungan ina lali salah apes lan mati. Elingna lamun nedeng lali, dandanana lamun nedeng ina. Inggih Kanjeng Eyang tartentu kula mboten badhe selak. Napa ingkang sampun paduka dawuhaken badhe kula cangki enggo jimat ya. Kanthi kaya mangkono, nggone urip ning alam padang bakal nggayuh kelawan tentrem lan ayem. Wong kang wis kasembadar nggayuh kelawan tentrem lan ayem mau, sayekti bakal bisa ngrasakake kelawan kamulyaning urip. Mula kang sangka kuwi ngger, wahyu kamulyan kuwi sayekti ora mawujud lan ora karasa lamun wis mapan ana angganing sira putu-putuku para Pandhawa. Sebab mulyaning sira ya mung sira dhewe ingkang bisa nggayuh. Lamun mrucut nggonira nggayuh kamulyan, sayekti slawase urip kita ora bakal bisa ngrasakake apa kang winastan mulya. Kuwi mau ngger Puntadewa, Arjuna, Padine Werkudara lan kabeh wae. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lir genjang alis sang mame gandrung. Ninggih Kanjeng Eyang, napa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu ingkang wayah pun Puntadewa menika boten badhe sel anggenipun badhe nindakaken. Ya semono uga aku abiyasa kakekku. Aku mestine ndang apa sing dadi dawuhmu. Inggih Kanjeng Eyang, tartentu kula mboten badhe selak. Kelawan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu sampun cinandhi enggo jimat ingkang wayah ing Madukara Kanjeng Eyang. Ya syukur yen to pancen kaya mangkono. Ndak suwun marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Muga-muga mandi apa kang dadi pendikanku lan ora mrucut saka kersaning para Jawata. Wahyu kamulyan ya mung para Pandhawa ingkang keduga nampa nger. Tanja pala Pandhawa yoga mula. Katon lir genjang alis risang maweh gandrung. Sabaran katulung kirma yak mayeng saking dias balewur. Ana daya ingkang rumasuk lawan nanggamu kula para Pandhawa. Sayekti kudu medhak ing wahyu kamulyan ingkang wis mapan ana ngangganing Eyang ing Saptawarga. Ngger nanging aja daya-daya bungah kang dadi atinira kula Puntadewa, Werkudara, Janaka lan kabeh wae. Wahyu kamulyan ora bakal isa rinasa
dening kula putuku para pendhawa lamun datan sira gayuh pribadi jumbo kelawan keng wus tak ngendikake kowe kabeh mau kowe kudu duweni penggal ingkang tentrem lan ayem nyingkirana kelawan watak durga ngongso-ngso kulinawa meper kelawan mobal babaling nepsu satemahing kono bakal ngrasakake urip tentrem lan ayem sawise urip tentrem lan ayem sira bakal manggih kamulyan ingkang sejati ngger ketiwasan Mremban. Piturut ana apa? Mboten mangertos sangkan paraning bilai. Ing Jawi ketingal Begawan Durna ngoman-oman kasekten ngamuk wonten sak jawining pertapaning Sabtuwarga. Jalaran mboten nrimakaken para Pandhawa nampi wujudipun wahyu kamulyan. Begawan Durna ndamel rusuh napa-napa sing enten ngarepe dirusaki kabeh. Kula nyuwun senjata pitulung Mremban. Pandhita kang kinarya wansit pindha gombang. Pindha gombang ngajabeng taweng susuh angin. Parukudara apa? Aja kaget lamun to Petruk matur yen to ingkang gawe geger Penemban Durna. Ya bener kuwi ingkang menehi ilmu kelawan kowe. Ya kuwi wong kang maringi ilmu kelawan Werkudara Padini Janaka. Nanging yen to pakartine Durna mau wis kleru, seka dalan sing bener wajibe mbok benerke. Yen to Durna wis menggok sartane wis bengkong pakartine ya wajibe mbok jejegake. Munggo kuwi wong kang kepengin gayuh wahyu kamulyan sejati ngger. Linenggak jangganira kapisanan aneng perang Brontoyuda. Wah, ayo kowe arep maju kowe mungsuh Durna. Mungsuh bapakmu dhewe. Wah, Werkudara ketok mrene. Arep mungsuh aku sing meneng ilmu karo kowe. Wah, mesti ora bakal tumama apa-apa. Nek kowe mentolo karo aku, oh yo maju arene le. Semupang ya mangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila
ringkane kara sageter kini dongane engkung lir wuwu sing bini panca Durna bapakku wah wareng ro mesti arep ngundurke karo bapakmu to ora iso ora bakal iso kabeh kasektenmu kuwi saka aku kabeh ngilmumu guna kasantikan kadikdayan kanuraganmu kuwi kabeh saka aku lah kok kowe arep ngundurke gurumu dhewe ora bakal iso tangeh lamun kelakone Werkudara gelem emut apa ora ora potok kira aku iki lagi lali apa tok kira aku lagi ora eling Purwadasena wah aja ngisen-isenke aku bali ora sandadak gaya Wahyu Kamulyan kowe kok menggak to sakarepku kowe nek gelem tak elekke aja duweni pakarti kaya ngono aku saguh menake Wahyu Kamulyan ning aja duweni pakarti kaya ngono ora salah najan to kepiye aku ora bakal nrimake yen to Pandhawa nampa Wahyu Kamulyan wah wangkot aku sing mentala karo kowe ayo mongso berarep mentala karo aku kowe Yo, maju kabeh kowe yo. Oh, lak dalah. Arjuna. Ngilmumu kabeh ya saka aku. Ngilmumu kabeh saka aku. Kowe arep mungsuh aku, arep ngundurke karo aku ora bakal iso. Bapa Durna kula aturi emut. Potok kira aku agek lali ngono apa piye? Apa tok kira aku agek ora emut Purwadasena? Kula aturi emut Purwadasena Bapa. Sampun kados gadhahi pakarti ingkang kados mekaten. Pandhawa sagah menawi kedah nulungaken Wahyu Kamulyan nanging panjenenganipun kados mekaten. Kae. Wah, kae aku ora bakal gelem mbok elekke mergo aku ora lagi lali. Bapa Durna sampun wangkot mboten kenging kula mutaken. Ora sudi manut kowe. Kula ingkang mentala kelawan panjenengan Bapa. Ayo mangsa berarep mentala karo aku. Hey! Ah! Mintonaken triwikramanira. Oh. Werkudara piye kabul kausanamu nggonmu ngundur karo Durna bapakmu. Nggonmu ngelekke karo Begawan Durna. Wah, tak elekke ora kena. Malah sing marai kaget
bareng aku arep mentolo karo Durna bapakku. Aneh-aneh ana hawa panas tumanduk ning guluku. Wah, aku ora weruh daya apa sing nyokot karo aku. Wela dalah, wis kowe mundur kono. Wis kae mundur kono, engko pun Kakang sing nandangi. Wah, iya. Pono kawan jati iki. Ora ana, mbuh wedi mbok keplak ya. Wah. Arep dikeplak migat dhewe-dhewe doan. Aduh, Koko Prabu, kula kawon Koko Prabu. Arjuna ya padha ya Werkudara. Inggih. Jalaran wonten hawa panas ingkang tumama wonten ing angganipun wonten ing jangganipun ingkang rayi. Wis mundura ngono. Inggih Koko Prabu. Petruk kowe ning ngendi Petruk? Mbuh Petruk ora ana. Wedi mbok keplak. Wila dalam. Ngerti arep dikeplak kok minggat. Mala gareng. Mala gareng. Mala gareng. Non, ten timbalan. Kula niku iki enak-enak turu wae ora digugara. Wonten timbalan. Petruk nanti. Truk. Rene. Siap. Enten apa sih niku? Kula nyadung ndak. Bagong nanti. Gong. Rene le. Apa? Eneng gawean. Sedina pira? Gawean kewajiban kok sedina pira kowe ora. Anak enten apa sih niku? Enten apa? Wigatos sira. Ngawe kula kali kadang-kadang kula iku ora nglingguhi tangan. Oh iya iya. Kowe ngerti Begawan Durna kae to? Nggih, ngertos. Parengipun. Kae digdaya ra sebene. Nggih. Ning kae digdayane ora bakal ana sing iso ngalahke kejaba kowe wong telu. Lho. Lah kok ngaten ta? Lha niki mung Ponokawan ra kekuatan kaya senengane ngokon wong kaya kula ngene iki. Wis kae mati saka kowe. Durna kae lunga saka kowe, ora lunga ya kowe sing lunga. Wis andikana ngono. Aku ora melu-melu. Sing baku Durna kae iso eling. Lan Durna iso bali ning negara Ngastina, ora ngrebut wahyu kamulyan. Durna lunga saka kowe, ora kowe sing winga. Minggat. Apa winalendra kaya ngono kuwi? Oh, rajumbuh babar sari, babar pisan. Arep nglejes. Anu, heeh. Wis jan repot. Gila. Durna dolan kae. Ngamuk meneh. Saben pendapat dak uang dicedhaki. Mesti langsung gletak. Wah iya. Ning kok aneh timen lho. Lho. Apa kae ireng-ireng? Mbah kae. Pendak-pendak Durna arep marahi wong gletak semaput kok kaya ana ireng-ireng ning nggon gulu. Kok wah, cetha kae bolone Durga, Truk. Wah, jan wis Durga kuwi melu-melu perkara wae kok senane. Piye arep ngatasi? Ngene wae. Sing adil Gareng sing mutusi. Siap. Andum gawean. Heeh. Aku tak nantang Durna saka ngarep. Ya. Kowe ning mburine Durna. Terus aku sing nantang kowe nek demite metu. Kowe nyaut demite saka mburi, go minggat. Oh, siap. Bisa ta? Bisa. Njur aku kan ngapa? Lah kowe wis sak karepmu nek kowe. Masa ora dumi gawean. Ya wis sak karepmu. Wah, ya wis aku tak mlayu ngidul wae. Lah apa? Mantane demite mlayu ngidul. Ngono lho. Oh iya ora apa-apa. Ora apa-apa, penting aku wis di oleh honor saka Sinuwun Durawati. Kowe dingek dhuwit. Apa kowe ora? Lah ora. Njaluk kono. Wah, jan wis ora beres iki. Wis ae demangkat rasa suwe-suwe lho. Siap, aku tak mlayu ngidul.
aku. Baik. Durna. Bangetan kowe. Aku Bantung Bantawasa. Malah ketoprakan. Aku Nalagareng, yuk. Kowe iso ngalahke murid-muridmu. Werkudara Janaka. Ning iki Nala Jaya Dungkluk ora bakal iso tok kalahke. Ayo. Mungsu aku. Pilih di das. Apa dodo, apa geger mburi. Ayo, maju. Aja kaya bayi wingi sore. Kowe nganggo kekuatan gaib sing menungso ora ngerti. Ayo. Ayo kowe maju. Kowe ngopo kere mikir wae kowe aja dadi pewalange Begawan Durna. Kowe aja mepalangi Begawan Durna kene bakal ngrebut wayu kamulyan. Ayo kowe ngopo kowe malah mukur. Wah, sandak iki. Ayo. Ayo arep melu nanti ya saya ini ha. Aduh aku ayo garene. Bapak Durna menika Brahmana lho. Mboten sak trepipun menawi pendhita Brahmana kok duweni pakarti ingkang kados ngaten. Oh nggih, Ker, kula nyuwun pangapunten. Kula sampun rada kaluputan. Kula aturi kondur. Nggih. Kula aturi kondur sakmangke. Sampun ngantos kula ingkang tegel kala panjenengan. Nggih, Ker, nyuwun pamit, Ker. Bali aduh Petro iya njaluk angapura sinuwun aku njaluk ngapura Kala Jaya iya kowe kok melu-melu Begawan Durna ngewangi karo Begawan Durna Ibu Betari Durga sing utusan karo aku Bali iya Bali para Pandhawa ora sudi repok pangan iya njaluk pamit oh wedhus arep minggat kok dadak gajul ndas guyu kancane rekoso guyu roh wong gedhegung kabel barang sapa sing gedhegung kabel wae penggirong kula wingi tau dalu malah freestyle pun rampungan malah freestyle senengane ora sapa akirangan lho piyambak mboten ngertos wis rampung iki perkarane lho Gareng lha nggih
Semar, apa? Wis seneng ragu apa piye? Dumeh aku ndedet oka. Dumeh aku juragan kayu kok kowe uyak-uyak terus karo aku. Pet-pet kakang. Mboten kakang, panjenengan mangertos klibeting pendhita ing Sokalima. Lah weruh. Bali. Bali aja melu-melu perkaraku. Inggih kakang, kula nyuwun sun. Inggih, kula nyuwun pamit, Kakang. Arsa madangi jagat tuk mungup aneng sapucak ing ukir marep babang sumirat keneng sorot ing surya megolan gunung Jumangkah anggrul sesumbar mawa lindro bumi konjeng kesenian apa rasa maidu atur sembah nuwun. Kula ngencing dalu ajeng nglampahi wah lakon Kokes Turangga. Ora ngawur, Mir. Kokes Tunggarana kok Kokes Turangga kuwi. Kokes ki rati, Turangga kuwi jathilan. Senengane esuk. Sesuk glece ora. Nggih, Den. Kokes Tunggarana, Kokes Turangga. Senengane wae kaya ngono wae, Mir. Kandhani ora. Nggih, matur sembah nuwun. Nyuwun mangapunten menawi kathah kalepatan nggih, Den. Jalaran menungsa menika kedunungan ina lali salabes lan mati. Kula menika titah semantah. Matur sembah nuwun. Ya. Mugi-mugi sak pengker kula lan sak rombongan warga ing mriki tansah pinaringan sehat bagas waras nggih, Den. Ya, Suradira jaring kangrat lah kaping Darmastuti. Rahayu kang samya tinemu rahayu kang samya pinanggih. Ampun lali golekane dienggo golek sing becik lan sing ala supaya dibuang, Den. Ya. Iringane apa Pak iringane? Sing gampang-gampang wae. Heeh. Monggo Semarandana. Ya.